Halo konco-konco, ketemu meneh. Dadi dino iki aku lagi tuku pentol sing murai ra umum. Nah, iki dia bakule. Asline ndek mau aku ki wis posisi koyo ngene ning ngarepe bakule antri pentol didoli. Tapi berhubung demi konten ben ketok apik utawa estetis, yo aku mundur sikno, embe mlaku lagi marani bakule. Asline yo wis ngadeg cekrek ngene. Nah, koyo sing tak omongke mau, pentol iki murai ra umum. Kenapa? Yo soalnya regane pranalar mung 100. Jal bayangno, tahun 2023 isih enek sing ngadol pentol sijine mung 100-an. Aku tidak habis thinking lho. Kuwi badi apa rajane bakule. Delon, aku mung tuku 4.000 iso entuk sakmono akeh. Wis ame sak plastik ame bek. Iki wae isih rong bar. Dadi pentol iki biasa sapa ning nggonku nek wayah isuk di bawah jam 12-an lah kira-kira. Bakule omahe Kota Kertas atau nama lain dari Deluangan. Nek kanggoku iki cocok banget, wis murih, rasane lah yo gurih. Tapi nek kanggo awakmu sing kulino ulip glamor, mangane nek ora ning KFC, McD, Starbucks, beli kopi, janji jiwa dan lain sebagainya, tentu ini sangat tidak direkomendasikan. Selain karena kemurahan, aku wedi nek engko ra cocok, ra tawar, mulane awakmu kok gatel-gatel kabeh. Wis ya. Dadah.